Mia. Nyapa angga kemang loto apa angga? Cup. Angga kowe ngerti apa enggak angga? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kene Mbak Mike kersanipun digawe Mas Komet. Wah, alhamdulillah luar biasa. Pripun Bu? Sehat nggih kabare dalu nika? Ngantuk mboten? Malam yang spektakuler pada malam hari ini Mas Komet. Piye kahanane mirsani Piyai Semampir kene? Ya seneng ya sedih. Loh, kok sedih wong ditanggap kudune ra kowe bangga, kowe seneng iso silaturahmi Piyai Bojonegoro ditekake ning gone Lamongan kene. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ana azab ya. Ya ora kok azab iki lho iki. Aku Ditimbali panjenenganipun sing hamengku gati, panjenenganipun Mas Sundoyo. Nggih. Tawi Pak Rehan. nggih nek niku jelas bangga seneng ditanggap kok. Lah iya. Aku isin, Bro. Lho, lah kok isin wong ditekake kene kudune ra seneng iso silaturahmi karo Piyai kene. Piye ya isin ra isin wis kadung aku mlebu sing digawe. Iya. Kadung digawekno teh tak ombe aku wis juwakong. Suwe lah kok niki daleme Pak Sundoyo Rehan. niki daleme Pak Sekdes ngono. Pak Darsono lho biar keliru ki aku ngono. Keliru gon aku ngalih. Oh, kowe ngalih pindang gon. Ngalih keliru aku. Rada maju titik kowe. Kok kono ya Sherlocke keliru kok. Lah kowe diliwatke kono. Aku bablas rono. Lah pas kuwi pas kono pas dalane cetha kuwi. Pas piye kuwi ya panggah keliru kok. Lah kok kleru. Lah sing digawe wis kadung ngombe wetang jere Pak Eneli. Iya lah. Suwengi iso keliru ping pindho. Lah apa ngene ae piye timbang awake dhewe ya wis kleru. Ya. Iki engko malam pertama iki pisanan ning gone Pak Rehan. Ya. Pokoke anggere awake dhewe kok bengi iki kok ndelalah kok lucu. Lucu. Upama ibu-ibu engko bar iki nusul nggone Pak Darsono sampean urunan 5.000-an pripun Bu? Yo. Engko ndelok ning kono nek awake dhewe metu kono neh. Kowe kok ndremis dagelan kok diopahi kok urunan iki lho. Lah piye wong awake dhewe iki iso silaturahmi wong kene iki luar biasa Mas Piyai kene. Nggih. Saya Pak Rehan iki piyaine sing sembodo kulino sambang sambung silaturahmi karo tangga teparo. Aku ki gumun setahun jembleng serendeng karo Pak Rehan. Ya apa, Mas? Walah kowe luar biasa ning daleme ku mau. Daleme? Ruang tamu Mas. Ruang tamu. Walah beras ki tumpuk. Sing ngono diampir niki mau. Aku lho enek nek saket sak iku mang. Beras ki tumpuk-tumpuk. Piro? 100 sak lho. Iya. Wong kowe ora roh kok ya usul yem suriem gitu. Lah iya, beras ki ya. Beras ki tumpuk ning kene sebelah lawang. Iya. Kowe mengguri sithik Mas, andeng dapur. Iya. Kowe mie ki ya tumpuk. Pak Rehan. Pak Rehan kok padakne Pak Komet. Kowe ngerti pura kamar mandi ku lho. Katok sempak tumpuk. Lho pancen yo digawe iki yo ora sempat mbau-mbau dadi Umbah-umbah. umbah-umbah. Umbah-umbah iki kok. Aku seneng pokoke daerah Lamongan muni sekitaran Semampir Rejo sing delok methi yo wah. Kamangka ki barengane tontonan telu kita Bu nggih. Oh, tapi yo panggah rame. Sing nanggap arang-arang. Nek sing delok panggah rame. Lah wong ya urung ana rezeki sapa ngerti nek duwe rezeki kaya Pak Rian kira mesti nanggap awake Yo, dhewe. ning aku seneng lho. Lho senengmu. Ki mau lagi jagong wae ditakoni. Ditakoni karo sapa? Umpami nderekke anu jenengan karo Upama sampean ditanggap rene neh. Ditanggap rene neh. Ditekakne karo piyai kene neh piye? Wis di DP setuju ya Caca ya? Piye kanca-kanca iki Gelem ditekakne ya? kene sampean gelem ora? Gelem ya? Nah, gelem kudune semangat. Semangat awake dhewe iki. Ning ki mau beritane Piye? sing ditangkap aku karo kowe tok melok selawatan. Campur sarine gak mboten ngono terus. Aku ya terus ngene, anu niki campur sarine religius nggih saged. Saged kowe direligi. Wah, niku sing main syekh kabeh kok. Maksude saiki Setan, syekh kulon, syekh kulon. ya ora kok nek iso iki kabeh-kabeh iki ditekake ya campur sarine ya Mas Komet. Nggih. Mergo ana Mas Komet ya ana campur sari kali judu. Kali Jogo tak tapuk kali judu. Kali Jogo. Oh kali Jogo tak kira kali judu. Oh, iya. Iki dongake karo sing sunat. Jenenge ae wis jelas kok Mas. Nih. Ananda Muhammad Rehan Nurtiansah. Panggil
Ya mur. Lah wong iki lebat-lebat ngene. Kayak wong teliti kabeh, kowe mula hati-hati. Kayak wong kene iki triwis-triwis kabeh kowe bar mangan iwak wedhus ya darah tinggi. Ya apa ora kowe? Ketoke manganmu ya pendak nek bodo ngene ketoke ya ra. Ngriki nggih enten beleh-beleh ngono. Enten nggih? Ya enek wong iki syukuran parehan digawe iki sak Indonesia dikai sapi karo wedhus kon bleh. Sak Indonesia opung pancen ya pancen bodo kok. Lho, gak syukuran lho sunate. Ora, mula wong Islam iki jenenge Idul Adha. Awake dhewe aku ya kowe kurban ora? Aku ya korban, Met. Aku sapi 4 tok kowe mosok. Sapimu ku 4. lho akeh men to, Mat. Akeh aku. Lho sapi Dalam bentuk saset dadi masaku lho sing sapi. Kayak kan walah kere. Ngono kok mbok omongne iki nek kowe durung mampu ki durung mampu nyembelih sapi, wedhus gak apa-apa ya, Met. Wong sing gelem nyembelih sapi iso mben ning kanane, ning akhirat iki bakal numpak sapi. Oh. Kowe nek pengen tak omongi piye kowe nyembelih montor piye nang kono sok ben gen mbelih montor numpak montor kowe. Aja Ndro kebanteren. So disapa masyarakat para penonton. Selamat malam, Bu. Ngantuk dereng. Nyapa to Mas? Ngantuk aku mbok takokne lho. Wong karuan ngenteni awake dhewe kok ngantuk takokne iki lho. Paling ndak iki seorang seniman pelawak harus bisa interaksi dengan penonton. Kabare sehat nggih, Bu nggih? Panen apa niki, Bu? Lho. Kowe pertanyaanmu nyakiti kono lho. Lah kok nyakiti piye? Lah ki panen apa ki ya nak kono duwe sawah. Nek ra duwe kok padha mbek nyemoni to kowe. Lho, iya ra? Apa panen apa? Kethek. Kok panen apa? Lho paling gak iki ditakoki awake dhewe piye kene pripun Bu kabare sehat panen apa? Lho menyauri pari. Lah pertanyaanmu wis kliru pripun Bu sehat napa mboten? Lah nek lara nyapa ndelok campur sari? Ya wis mesti nang omah leren istirahat lho ngono. Istirahat nyapa? Lah unte tak dongakne muga-muga sawaya anu muga tandurane dadi nggih Bu nggih. Lho kok darane nyakiti sing piye to Met? Lah nek ra ndek sawah apa nandur apa? Lho, sing dadi apane? Lho nek ora ndek sawah ya tuku ya ora Bu ya. Tuku. Lho kuwi nek ndek dhuwit nek ora duwe. Lho. Utang nggih Bu nggih. Iki ketoke nasabah bank mekar kabeh ketoke iki. Nek ora ndek dhuwit utang Met iki kok. Iya. Wong modal KTP karo apal Pancasila metu 5 yuta nggih mboten Bu. Kowe kok apal men to, Ndro? Lho Pak aku ketuane mbokku kok. Ketuane. Aku berjanji apabila tidak bisa membayar salah satu anggota saya sanggup nalangi ngono kuwi lho Met 5 juta. Ketoke kowe hafal kita. Wis mek ping pira wae? Mbokku wis 48 wayahe gulingno iki Met. Yo kok ya. Ya didongakne muga-muga panjenenganipun Mas Rehan, putranipun panjenenganipun Mas Sundoyo didadosa anak ingkang saleh migunani nusa bangsa tuwin agama taruna ngungkuli bapa sing sunat muga-muga dadi bocah sing pinter. Amin Allahumma. Amin. Dadi duwe anak pinter iki seneng. Muga-muga bocah cilik-cilik kene putrane panjenengan tak dongake pinter nggih Bu nggih. Nah aku gak lho dongane ya pinter. Sedaya ingkang wonten wingking kula dongake mugi-mugi dados tiyang sugih Allahumma. Banter aminku karo aminmu. Sampean kok ora mesti to Bu. Sampean iki bocahku apa bocahe komet? Jamaahku kae. Tak dongane muga-muga anake dadi bocah sing pinter nggih Bu nggih. Oh, Met. Mugi-mugi sugih Allahumma. Banter amin iki. Pinter nggih Bu. Sugih nggih. Soale penting sugih. Yo, ketok nek kowe ku SDM-mu rendah, skillmu ku ora duwe ya ngono kuwi. Iki kiwa tengen ya skill tok. Duduh ya bocah kok kucuk. Maksude skill ki secara pemikiran SDM-mu kuwi rendah ya, Met. Kok iso rendah piye to? Kowe paling gak iki duwe tuntunan duwe anak iki anak sing pinter. Kowe nek ngandalke sugih ya penak wong pinter to, Met. Lah pinter tok gak sampean gedhe gak sugih ya percuma lho, Ndro. Saiki kowe dadi wong sugih, kowe ngandalke sugih. Wong sugih iki pangane wong pinter, sak kala mangsa diapusi wong pinter lho, Met. Ora apa-apa. Lah aku wong sugih saiki diapusi sesuk cek sugih. Iya ta? Santai to wong-wong sugih kok. Wong sugih biasa diapusi saiki sesuk ya cek sugih. Tapi sing dadi pegawe bupati, presiden, DPR, menteri kae wong pinter-pinter, Met. Tapi cek padha kerja to kae. Kerja. Lah nek wis sugih rasa kerja. Lho, nyapa kerja? Bupati presiden kabeh kerja mikir rakyat. Aku ya ora wong sugih kok.
Nyapa? Dadi gak kerja ya? Ora usah kerja. Lho, tapi ya tetep pinter nek gene wong pinter Indonesia bubrah. Apane? Insinyur sing bangun ratan, bangun jembatan, sing bangun masjid kene ora insinyur hebat-hebat, ora bakal iso berdiri kokoh. Ora usah teko jembatan ratan. Nenggonku elem masjid urung dadi. Iki wong pinter-pinter tak klumpukno ya ora dadi. Tapi aku winginane nglumpukno wong sugih-sugih, masjid dadi. Mergo enek sing tuku semen ki Bu nggih. Enek sing tuku bata ringan. Kabeh akhirnya alhamdulillah dadi ngandana wong pinter. Alah kelejingan. Sik. Omonganmu Ya ora penak. aku ki realita. Kowe duwe anak apa ora? Ya duwe. Anakmu mbok sekolahno apa ora? Gak sekolahno no, Bos. Lah anakmu mbok sekolahno kae ben piye? Ya ben padha karo kanca-kancane. Lho, pokoke esuk enek kegiatan adus, seragaman, terus budal. Ha wong pinter tak kaplok kok kira-kira kowe. Ha kowe pinter tak tapuki lho aku ngono. Aja sampai pinter, penting sithik. Anakmu sekolah mbok kon adus esuk ini budal sekolah. Budal sekolah. Supayane ben apa? Ya ben padha karo kanca-kancane ngono lho. Padha budal Gak bareng. pengen pinter to, Met? Gak. Sementing sugih le aku ngono. Pinter nek gak migunani, kowe ngerti sing bobol ATM. Kae wong pinter lho, otak ki main. Kowe nek gak pinter kesetrum ndase iki. Kuwi nyatane merugikan masyarakat. Anakmu ngono ya sekolah pengen ben mong apa iki? Ya wis padha karo kancane ngono. Lho tapi nek duwe anak pinter ki wong tua bangga, Met. Bangga Wong piye? tua iku seneng. Wis ana lagune. Apa? Bocah pinter-pinter sok nek gedhe dadi dokter. Ya. Tumpakane helikopter. Murah we. Kowe ora pengalaman. Ki yo. Berat ora kabeh dokter kuwi pinter tak omongi. Ya mesti pinter dokter ki sekolahnya wis larang 6 tahun. Ya larang 6 tahun tapi gong karuan kabeh dokter pinter. Pinter ya, Met ya. Lah nek pinter nyapa aku mriksano anakku kok ditakoni. Loh, Anaknya kenapa? Lah nek ngerti mbok langsung diperiksa. Nek pinter, wong nyatane yo jek takon lho. Dokter ki kabeh gak pinter. maksudnya iku pengen ngerti keluhane awakmu ngono lho, Met. Ya anakku lho, mbok anggap sapi dikeluh. Loh. Anakku ki. Yo ora bacok cengelmu ki. Kok dibaca piye lho kowe iki? Ngene. Ora ngalami kok. Dokter ku lho ya. Yo, Aku mriksakno anakku. Anakmu. Cek ditakoni. ditakoki. Kenapa Pak? Mbah aku ya ngono. Kenapa Pak? Mbah nek roh arek tak gorene aku ngono. Terus ngono kuwi ditul-tul ngene Dok. Tul. Loh, kok gak diteruskan Dok? Loh, diteruskan bagaimana Pak? Lah kan itu ndak kulaan mbok ya di yang rata sampai bawah lho ngono. Kan ya lumayan toh anakku. Ya ampun. Ya apa? Tobel bocah kok kocrot. Maksudnya iki dites apa detak jantunge iki lho, Met. Lah nek sing ditul-tul kene ra. Lah? Unyisem kene jengat piye? Lah berarti ya kicomania. Nek kok iso kicuman yo. Ndang. Manu kundangan ndang. Manukku beranak pinak. Ngono anak ini ndak apa-apa, Pak. Lah ya. Ah, cukup dirawat jalan aja. Aku ya nusu-nusu to wong ki anake. Lho, ya bener to, Met. Bener untumu kuwi. Lho, Lah anak lho, kowe duwe anak terus dirawat ning dalan yo nek nek truk. Lah nek enek sepeda motor apa gak malah dadi kasus kecelakaan to. aduh, Met. Dokter iki wis duwe niat elek karo aku. Lah kok niat elek piye? Ya aku lho ndak apa-apa dirawat jalan. Seneng nek sampean anakku truk aku. Met komet. Apa Ndre? Maksudnya dirawat jalan iki. Ya. Anakmu dirawat karo mlaku ya, Met ya. Lah apa iso, Ndru? Masang impus lho piye? Amit, Pak. Amit. Nah, masang impus piye? Lagi nguntil pale, wis bingung. Muntel pel. Eh? Pel muntel pal. Keliru. Betul no kok keliru. Aido nih. Muntal pel. Lah ya muntal pel pal iku lho. Lah muntal Kita lambemu kita. muntal pal muntal pel. Ya. Muntel nguntal. Lah nek terus karo mlaku lho piye polae? Aduh, ya bocah kok kucuk teman. Maksudnya iki ngene lho, tak omongi ya, Met. Maksudnya dirawat jalan ki, dirawat kowe ora entuk nginep. Lah nginep nyapa kenal ya ora? Lah nek kuwi keluarga aku ya nginep, Bro. Wong dokter kuwi wong liya kok aku nginep nyapa? Mas, tukang lampu sampean duwe kabel sing uda, Mas. Iya apa? Tak nggone nyetrum komet, Mas. Gak loro. Loh, maksudnya iki dirawat jalan ki, kowe ki ora entuk turu kono. Ya ora ngarah tuh aku turu kono apa betah. Maksudnya dirawat ning dalan ngono lho, Met. Iya nek montor akeh. Bahaya ngono lho. Kowe ngeyel kowe keluargane dokter apa piye? Kita ya koclok kabeh kaya kowe iki lho.
Ya Wong ora diomongi, ini bapak ini usia berapa ya? Aku ditakoni. Kowe ditakoki umurmu. Heeh, Kowe jawab. Aku muni 19 aku ngono. Lho. Kowe kok gak ikhlas kita ya? Lho, semono kok 19 iki. Iya ya papat loro. Papat loro. Nah, aku ya lagi 14. Anu Pak ya, bapak ini seneng makan kambing. Iya, jangan Pak. Oh, Loh, Rendo. apa toh, Dok? Anu kambing itu mengandung kolesterol. Lah iki menandakan bahwa dokter itu tidak pinter. ya- Lo kambing kok mengandung kolesterol? Ya Iya bener to, Met. Bener piye? Kambingku mengandung kolesterol menyebabkan darah tinggi. Nek kakean darah tinggi, kowe kena penyakit sekrup. Kowe kok takokno wong kemungkinan tau. Kambing itu di mana-mana mulai biyen sampai saiki mengandung cempe. Ora nek kambing mengandung kolesterol. Mengandung kolesterol nggih, Bu nggih. Lho, lah nek mengandung kolesterol berarti nek sing tanggane kae wedhuse kok bayi nglairno. Masa wedhuse sampean kolesterole lanang apa wedok ngono. Lho, mestine gak ya cempene lanang apa wedok yo. Lho. Jara. Kowe goblok ketae. Maksudnya iku mengandung kolesterol iki ndak nyebabke darah tinggi nek kakean mangan kambing ya, Met. Terus iso? Kowe ndadekke penyakit stroke. Lah kowe ngerti harimau? Lho, lah kok ngerti harimau? Singa ngerti? Lho, ya ngerti pokoke anggere mangan daging apa iki mesti penyakitnya stroke dhuwur darah tinggi. Singa kae mangan daging bendina kok gak stroke? Singa lho. Oh, kowe sing ora pengalaman. Kok ora pengalaman ya? Singa macan kae malah kolesterolnya dhuwur. Kok dhuwur piye to? Lah kene mlaku wis brangkang ngene iki mergo kolesterolnya dhuwur, Met. Lah nek macan ngadeg ngidone kowe, Bos. Kayak ngene iki mergo kolesterolnya dhuwur, Met. Jenis rekalan kok. Weh, wonge sudah jelas mendidik anaknya sejak dini. Ya. Jauhkan dari gadget. Namanya sekarang anak itu sekarang terjerumuskan dengan adanya gadget, Mas. Lali sekolahnya, lali pelajarane. Sok-sok karo pake ditakoki wae ora nyauri. Mergo apa sudah terkontaminasi dengan adanya media-media sosial. Mulane anak iki didelok saka cilike. Iya, iya. Kok anak bocah cilik ngono ki pama lanang kaya Rehan ngene iki ya Mas ya. Kaya Rehan kok dolanane kunci tang ngono kuwi. Oh iya. Kunci Inggris. Aku ngerti. Apa ngono kuwi Mas? Paling gak sampean gede dadi mekanik handal duwe bengkel gede ngono. Oh, ana blesete ini dadi apa Mas? Tukang tambal ban. Loh, Umpama blesete kan kuwi. sik kok tambal ban to, Met? Lah kan yo cek sak jurusan to kuwi alah to. Upama kok alah ya mati nek. Kok yakin. Iki nyewone ketoke separo bayare iki. Gak, iki pulsa. Oh, pulsa ya iki. Iya. Lah nek oh, nganggo token, Met. Token. Iki riwi-riwi kan ngisi deh. Oh. Lah nek bocah cilik nyuwun sewu lho sosok kala mangsa bocah wedok iki kan identik dolanane dhewe-dhewe. Bocah cilik kok senengane motongi kain ngono kuwi, Met. Dadi diciteni Bapak Ibu nek bocah cilik kok dolanan motongi kain, paling gak sampean gede dadi perancang busana, desainer kondang. Oh, desainer kondang. Desainer. Ana blesete, Met. Paling bakul sandangan ngono tok. Ngono kuwi ya. Lah nek bocah wedok kok biasane macak terus ngono kuwi, Met. Ya, paling gak sok ben dadi peragawati. Model cantik terkenal. Ya paling gak iki mual lah. Iya, Mual lho apa jenenge. Tukang dandani manten iki lho. Ya perias sing terkenal. Iki jenenge mual, Met. Wah, Ana blesete ngono kuwi. bekengke. Lho. Gak ngomong enggak suka aku nek enggak Lah suka. nek bleset iki muga-muga kan jaran bleset. Ya ora. Nek ana bocah lanang kok senengane macak, Met. Macak kaya MC ngene iki, Met. Gawene kan macak ae ngono kuwi, Met. Nek gede dadi apa? Kan gawene macak ngono ki dolanane karo cawe Lah mau wis tak omongi. Ana apa? MC iki aja takokne. Lah ngopo? MC setengah kopling. Lho. Maksudnya setengah kopling iki piye, Met? Omongmu sing banter aku ora krungu ya, Met ya. Engko tak WA sak fotone ya. Lho. Kok sak fotone iki piye? Kowe diomongi ra. Kowe. Aku ya enggak tahu. Aku inti nomor pisan tak hapus. Ya, geni ya. Bengi marang-marang ngirim itu tuh pali. Ampun. Aku ya ora mudeng lho, Mas. Aku ya ora mudeng. Tapi jane temu telaten ini ya penak kono. Lah kok penak iki piye? Lah kuwi ra resiko ora ngarah meteng kok. Lho.
Kok ora resiko lho Met iki. Aku tak menyapa dulur-dulur kene. Ya sapanen to, Met. Anu sampean kene ya Mas ya. Ya aku ya boloku ya wong wedok-wedok. Baik kene ya enek lho Mas. Ya, dadah Mas. Oh enek. Ha nggih. Piye Jane Bolo? Selamat malam Bolo. Pak Sundoyo pundi nggih? Nyambut arit man iki dibabati resik penontonnya. Oh. Penontonnya kan Lah iki tenang. lagi wolu bukan babati to Met. Iki nyapa kok gak dibabati nyapa? Ya nyapa. Gak ngerti ta? Gak ngerti. Ha iki nggone tanggane matamu. Iki nggone tanggane. Oh iya iya. Mbok kira Oh iya iya. kowe ngerti daerah Lamongan kowe nek gak tak dudui lho iki lho iki bawa. Gedang Met. Lho gobloke. Duren. Duren ki ngene iki Met. Duren. Oh alah. Iki sing jenenge duren hibrida. Oh ngene iki. Cilik. Lah iki kowe gendira iki kembang apa Met? Anu pucuk merah. Salah. Apa kuwi? Kembang api mah metu kene iki lho Met. Kembang Piye nang mercone. Kembang api ning kono. Tapuk sisan ya. Nek kowe aku lha iki terbukti kompak kene apa Alah kompak cek kene? kompak kene. Halo Bu. Tenang, tenang. Semangat ya Bu ya. Kowe nyauri apa ora? Sabar, Gregetan aku. sabar. Wong arep ngompakne kok malah kowe nesu piye ta, Ndro? Lah kuwi lho makmu Dik, sing kudunge ndok bebek lho malah. Kuwi kliru nggon. Leo. Kudune nggon kono. Kene iki khusus sak bloke Bella, Mia, Santi, Seli. Lah nang kono kae Sutini, Sri, Suparti. Kae nang kono Kasiem, Kedarmi. Iya. Aku tak sing karo kono. Ya kowe titene gak nyauri ki engko. Jajal, Jak. Ya Bu. Apa Alah yo iki kok. Kowe ngajak apa? Kowe tak nyanyi. Ora cetha belas. Tak kei semangat sik. Lah kok ya, Pak. Kowe kaya tanggaku malah. Tak kei piye Ada tanggamu? apa? Enggak apa-apa. Karepe kene tanggapan Pri, ngono karepe. Tak kei semangat sik ya Bu yo. Ngomong. Ya kok ya ru. Alah paling yo kuwi tok. Tak turutane. Cuangkemu kok yo pas to, Dru, karo kenek-kenekan. Lah kowe duwe 6 ngene iki Mamet. Kowe ndi 6? 6. Ya kenek. Ya ora enek anune, tune iki genek. Ini atok tanek. Putih-putih genek. Kowe iki rene gak PC. Ayo, serang. Aku no sebelah sana. Jangan mau kalah ya, Bu ya. Nggih. Ala kae lo ngantuk kae mesti ngrasani Darsono kae piye to ndek kae rame apa ora ngono ya ora. Gambarmu cek semangat sampean ya Bu ya. Ngomong. Tak usahake. Piye-piye gendang kae mak-makmu. Aduh. Anu Paranono aku. sebelah sana. Aku mau kalah kowe Bu. Ayo Paranono. Sik to, aku medun. Medon no. Kowe diambung. Lah. Sing ampe enggak ngambung anakan bajul iki sapa? Iki kok kaya bajul kok. Bajul kae utune ngene. Lah nyapa? Aku gila karo kowe. Dasar kau. Derene lagi metu awake dhewe. Lah ya. Anu sing nyeletuk wong wedok lho. Sapa sing sapa? Dagelane cilik-cilik. Anu larian menika dereng ngusum MBG lah sak menika kan pun enten mula saiki kan gede-gede. Gede-gede. Awake dhewe biyene mangane ya sego karo telo. Nah aku ora mangan sego beras ya arang-arang kok. Aku manganku biyen iki steak. Stik ngeliat. Gak nyogrok tenggok. Mula kowe ra sehat awakmu ki ya Gak. ngono kuwi maksude steak iki daging lho, Met. Manganku daging pizza. Pizza. Pizzamu nyumprat. Nah, Pizza kok ya. saus kan muni pizza. Saus panglipur kalian campur sari Kalijogo. Disiar Apa, awakmu kan iki kan padha ngerti wisan. Nek Slendro Bagong kuwi duwe campur sari yo MC ya ta. Ada kira ki mamah kleru campur sari kali jodoh. Kali jodoh ngawur kok ya. Selamat malam buat saudaraku semuanya. Sugeng Rawuh, Sugeng Dalu, sesarengan campur sarinya Indonesia. Bersama. Biasa. Ah, kowe gedengmu. Yuk kita tampilkan artis kebanggaan Indonesia. Lebay. Ngatur Apa ora?
nek piye? Kurang ngomongi met. Kowe lagi mlaku tok wis saru kok. Lho saru piye? Lho, ngerti to? Campur sari ki nek gawan. Beda karo sing ora. Mlaku tok wis nyuwara. Nyuara piye? Oke, baik saudaraku semuanya yang sudah hadir, malam yang sangat luar biasa tentunya. Bersama Campur Sari Kalijogo. Tak hadirkan salah satu artis kondangnya Jawa Timur Indonesia Show. Ada siapa dia? Ngapa melok guyu? Lah kowe padha ae. MC-ne aku ada. Lah kowe guyang-guyu kaya wong kocruk. Lho, lah kudune. Kakean ngono kuwi. Oh, saiki ae. Sik saiki iki kok. Oke, baik saudaraku semuanya. Tak panggilin salah satu artis kondangnya Jawa Timur Indonesia. Bersama tentunya Campur Sari Kalijogo. Ada siapa dia? Jare kon sithik. Met kok met sedeng anae ngono lho celok-celok kok. Lah ngono lho sing cetha. Sedengan. Baik saudaraku semuanya, semampir rejo supaya benar-benar bergoyang, benar-benar berdendang. Ada salah satu artis kondangnya Jawa Timur Indonesia. Sumpah kaya kethek. Kowe ngenyek. Nyek. Murane itu. Aku keceplosan. Kowe modalane apa? Sumpah iki mengko ati. Kakak. Kowe ngenyek aku kaya kethek. Aku bar kewirangan deknane. Ya apa? Pancen rame ido met. Aku iki hobiku seneng aku yo ngene kethek to. Wayah besaran tewanggapan rame gek kono daerahku iki udan terus met. Kuwatokku njero iku entek met. Dasare bojoku ku penjahit, ketheke digawekno kathok. Iki ya termasuk apik no. Apik ndelalah kathokku njero nantek. Apa aku kok ya kelingan. Wah, awakku ya meh padha karo ketheke mangsine omahku. Gedene padha. Oh iya tetep. Kathok ling nggekne bojoku mau tak nggo ya pas met. Kathok kethek kan sikil kiwa, sikil tengen buntut. Lho tak walik malah nguyuh gak sah nyekeli met. Kathok kethek enak tak nggo. Dek iki tak praktekne aku karo telepon ngene ya. Sik. Tangan-tangane sik. Piye? Kathok-ketheke kiwa Tangan buntut. buntut. Iya. Terus mbok walik ya? Walik ngono kok ya pas. Aku karo teleponan ya biasa gak sah nyekeli yo. Oh iya. Nek diwalik tek kiwa tengen pangga. Oh iya isi dalan Yusuf ya. Krik. Kuwi Lagi digo Zainal ya cocok. apa duwe, Dek? Apa duwe? Duwe alit. Alit tasik melengkung. Yo, kita panggilkan bersama Kalijogo. Ada siapa dia? Ada Mei Anggara untuk Anda. Selamat malam. Cak Slendro. Iya, Cak Mbak Mai. Iya. Halo Cak Komeng. Halo, Mbak. Selamat malam. Selamat malam. Gimana kabarnya kalian berdua anak kecil-kecil? Kok kayak guru TK loh. Lah gimana? Iki MBG, Met. Kok iso MBG? MBG singkatan. Apa ya? Mbak Biduan Gemoy. Oh, itu bocah iki. Gemoy. Ya ampun anak-anak. Dalam Bu Guru. Ayo sekarang kita menyanyikan lagu. Lagu apa Bu Guru? Kok kayak wong step ngono to? Tadile yang ngono ya, Met ya. Iya. Kok malah pingin itu? Ayo. Aku sayang ibu, dua, aku sayang ayah, tiga, sayang adik kakak, Harus. dua, sayang tetangga. Nggih, anak-anak tidak boleh sayang tetangga. Sayang semuanya. Semuanya ya termasuk tetangga. Goblok Sayang kok. semuanya. Rayaan tonggomu ido minggat. 1 ditambah 1 sama dengan 2. 2 ditambah 2 sama dengan 4. 4 tambah
Wes iki piye to? Nem. Oh lho. Cuk sayangku. Mi ya. Nyapa angga kemang loto apa enggak? Cuk. Angga kowe ngerti apa enggak angga? Aku tembang sanyo. Tanggo nyedot ae. Ini apanya anak ngene iki kurang ajar. Penak lho. Penak. Kok iso penak? Anak ngene iki siji gawe loro gawe. Lah kok iso? Lah nek bapake kerja ado kan ya iso ngantani. Bocah cilik kok njaluk sanyo kantane apa? Ya kuwi nek gak sanyo apa ngentekne. Nyanyi. Wes, kok ya bocah-bocah iki mang aku mbok celah mbok apa? Ya mestine nyanyi mosok matun. Golek iki ya pasangan sing serasi to met kaya aku ngene iki pas. Iya. Iki penyanyi kuwi ndek selera dhewe-dhewe. Penyanyi kan tetep selerane aku to met. Dasar bocah ya bagus, gede dhuwur. Tak golek selera gede dhuwur untumu. Sakmene Potongane sak korek jres. Kowe sing gela ya gede dhuwur aku met. Gede dhuwur apa? Lah kowe tak dongakne muga-muga oleh bojo sing gede dhuwur. Dadi iso memperbaiki keturunan. Aku mau ndek bojo ayu met. Lah nyapa? Aku prinsip mau ndek bojo ayu. Lho goblok iki. Itu saiki. Gak penak. Kok kamu elik kok iso iki? Ayu ki Gamas. Iya. Mau pengen ndek bojo ayu ngene iki nek padha karo ndek bojo ayu ditinggal tanggapan padha karo nandur tebu digawe gula. Apa ya? Bojo ayu nyawisi kanca met. Sekali-kali. Aku prinsip mau ndek bojo ayu. Berarti seneng sing elek. Elek-elek lah nek Nek loro. mbok tinggal tanggapan, sapa Bebas. sing doyan? Elek-elek lah nek loro met enak. Kok loro? Nek sitok ayu nek elek kan tok loro. Apa kok kaya tuku? Iki tak golekne, aku tak karo kene. Ya. Kowe tak golekno. Ya. Iya ra, percaya ya. Percaya, makasih loh. Met. Omong-omongan sih. Halo Mas Lendro. Halo, Mbak Mang. Dari Blora sana jam berapa jenengan Ngawur tadi? bluro-bluro aku saiki grobrokan. Grobokan. Grobrokan. Sing mbok sawangi sapa? Raine ki ning kene ora kok ning kene, raine ning kene. Ya matane ya pas bersumur kuwi kok. Raine ki ning Oh, kene. iya. Oh iya, rumasane. Heeh. Apa met? Hop. Mas, anu supo kastawa apa? Temu manten Mas, temu manten. Kepukiro. Sampun Ayo. jekar saking sasana pawiwahan Sirat Mojo tewaten kekalih. Kelakon. Lungeng mekar lan semi. Mustika ing Taman Sari. Ayo embek-embek nang kene ya. Manglung manungsung Monggo. ing wengi. Kalamun wulane ndadari. Ngambarum sasmita. Aku kira ya. Ida apa Mas? Saking wawayang ngrangsang pucuking asmara. Kembang temanten. Gak apa-apa. Iki 2026 nganten sing melarat sungkem karo sing sugih. Sungkemipun temanten putra kaliyan temanten putri Ayo ngidak. anggenyo salajengipun adicara nggih menika pidak antikan utawi ngidak indok. Tulung indok idake Mas. Anu Mbak. Posisi ngantek tes ngono ya. Lah. Oh, nyapa. Apa? Apa liyane iki renek ya. Aku seneng kok. Seneng apa? Alah, Wis di bojo wi. lah nyapa? Iki bojone Weling ora? Lho, alah arep bola arep musuh. Tak omongi nek wis nang nggone panggung ki, Ya. iki wis milik umum. Heeh. Sapa wae iso ngrasakno. Iki entuk to. Oleh Entuk, Mas. bebas. Entuk, ora apa-apa. Ngrasakno suarane. Ngrasane suarane. Mau kira ngrasakno apa? Ngeras suarane. Pikiranmu wonten pamundutan. Ya saiki ditekoki dikenalke to. Urung kenal. Aku ora kenal. Kenanan sampean mosok ora kenal iki Ora piye kenal to, Mas? Ya iki Sapa lagi? sing kenalan ngene jejer ditakoni. Upama sliramu sekar melati. Aku teko terus mbabet. Kowe nyapa karo bojone tangga kowe? Melatine sak kowe Dek. Upama sliramu margi wong manis. Sapi-sapi dono
neleki kan ratan margi kan ratan. Tanggane ra iso. Ra iso maida awake dhewe. Ya Bun ya. Bun Bundas. Bun iso apa mebune nggone ning omah Bun. Sinek sen lintange luku semono. Ya yo Janji prasetyan ing ati. ya yo Bangsaku mandaling netra Rinoso. nyapa iso semuk Iki jane dagelan dilek duwe oh sih. pancen kowe ra Lek ngerti aja kayak iki ya lek ya tak kei 50 wedi ya aku lek. kowe ra ngerti Kok omah aja iki kok Omah ndi, Mas? weh tengah alas gung liwang Liwung, iya. listrik karo enek Durung enek. pemandangan renek kiwan renek eneke gur rayap tok Oh, lagi. Omah sing ndi sing mbok parani? ndak todanan Oh, sing sijine mene met. Omahku iki sing pertama iki sing anyar. Sing kedua sing lagi digawe wingi lagi dadi iki lantai 3 met. lantai tuh hebat Ngeri Mas. gede Mas. Ngeri. sukses ya Lho ngisor iki met. Lantai pertama. ya Kowe iki ruang kanggo turu aku sawaya-waya kesel tanggapan ning ngisor. lantai bawah Lantai kedua iki ruang tamu. Loh, ruang tamu malah nang lantai 2 Iya no met. Jak ben ngerti kamarku terus munggah. iya iya Lantai 3 sing iki dhuwur dhewe kandang sapi. Sapi kok malah ning dhuwur to, Mas? iya to lah kowe kok aji sapi sapi kok malah kayak lantai 3 lho Gaji sapi, sapi nelek ning dalane dibuang. Malah iki sing duwe ndebogang to, Mas. Bagong. Ya, betul. bagong Asane kane kowe. Apa? Iki Ibian apa rabi ta sampean? Iki sampe. Iya, Ayo lho. Iki mbok usapne ngono ki mbok dipet dhewe. Oke, Iya. yang ngono. Wadah permintaan dari Pak Sundoyo, Apa lagunya? Mas Lindro kalian Mbak Gepit Gepit. duet. Apa katersenan? Masa ana Ustaz? permintaan Iya. temenan, Mas? Iya, sumpah. Lah mbok Selindro serempet apa ngono lho. Lah kok slendro to? Kok makan kancan. Lah Gak cek- suka aku. Aku cek repot ya. Ya gak apa-apa keserempet, Bang. Ora ana terus Kowe ndongamu elek ya. Terus Waranggono kan dhewe sida be Waranggono. Apa kok ngene? Cik. Aku dhewe dumun Mas Komet yo. Ya, apa? Nek kono cilik kok ya melok cilik lho ya. Senengane cilik-cilik apa piye? Kan biyen iki bagus aku ya met ya. Bersama Kali Joko Campur Sari ada Selindro dan juga Kevin Katresnan sejati. Tetos. Mbak Gepi rene ya Mbak Gepi. Adek Mbak nek mung bun. Dek Gepi kowe kamu kok salting sih? Salting banget. Pernah apa to, Mbak? Ya. Pernah apa? Pernah putu to. Apa? Putus apa putus? Cerita nih pernah. Ya. Oh, Gato. Ini saya informasikan untuk Anda. Iya. Rasanya ini kan mumpung ada live streaming YouTube. Yes. Rasanya kurang lengkap kalau Kurang afdol. Dadi sing nonton kuwi kadang-kadang komen sing duwe gawe ndi to, sing duwe gawe kuwi wong jerene wong semampir aja. Sing nanggap komet pariyane nyaine sambit pojo. Dene untune mrongot. Mila menika katur dumateng Bapak Sundoyo beserta Ibu kalian Dik Rehan. Dik Rehan. Monggo katur jumeneng saking Palenggan tumuju wonten ing pepanggungan. Ayo to, sepotin duduk. Monggo Mas Sundoyo sekedap kalian Ibu Murtin Dwi Lestari. Mohon izin buat ngira-ngira hormat kula dhateng panjenenganipun Mas Sundoyo kalian Ibu Mbak Dwi. Kene le Rehan. Yes,
menata piye? Eh? Lek menata mau piye? Jerepo kualik lho Mas. Lah kok menata ngene ketok menek sing ndemaki rakur ngono ya. Wong jeneng keluarga bahagia. Kene-kene Kersanipun zigzag ngono. Nggih matur nuwun Mas Iri. Anjir. Nggo pinarak nggo sing nanggap kok. Nggo pinarak. Masuk. Alah. Badhe kersake ngunjuk napa, Pak? Kula damelke sakniki susu anu mboten. Brak. Kowe kaya warung to. Apa to? Kowe kaya Lho nawani. ditanggap wong ya kudu ngono kok ya. Piye iki nek gak tanggapan ora ludes. Terus pundi Mas? Anu ngeten nggih. Nyun sewu, Mas Sundoyo niki putrane sing nomor setunggal. Nggih. Kowe dagelan nek mripatmu PC ra iso bedakne kok. Piye to Mas? PC iki. Maksudmu piye? Iki rekanku iki. Goblok. Iya wong padha PC-ne kok. Ayo, maksudnya iki. Berarti iki sapa iki? Iki Rehan. Lho sing sunat iki. Sing sunat. Walah, nggih. Lah kok bapake cek ketok nung ngono lho karo aku ki ngono. Lah yang Rehan iki ora ini persis piyaine wajahe padha karo aku to met kaya adik kakak. Kowe ora adik kakak ya. Wong kono gedhe dhuwur Rehan kok ya. Iki Mbak Dwi nggih. Aku kenal met iki sing sering ning TikTok komen aku. Maksud to? Iya, alah kandhane tanggal 28 ning omahku ya, guys, ngono. Gaule kaya ngono iki. Iya, iki Mbak Dwi. Nggih to Mbak Dwi? Nggih to Mbak nggih? Nggih met kandhane kok. Lah Pak Sundoyo iki nang komen TikTokku kok beda. Lah piye? Komen iki saiki lali tak kuwaplok ngono iki. Mbak Dwi ora kok anu ya Mas Lendro sone ning nggenku tak sawer ya ngono. Nggih Mbak nggih. Lah iki kalimat ngemis. Lho, Kowe iki kata-kata gak suka. Lah wae piye? Pak Sundoyo ngapunten. Niki kok mboten wonten tujuan napa-napa mboten. Kula namung ngajeng tanglet. Rasane pripun, Pak? Seneng, Pak. Alhamdulillah bahagia banget. Bahagia Kowe banget. ngerti apa ora Mat? Bagian iki, Pak. Soalnya niku beras barandingan niku bakal yo balekne lho, Pak. Kowe kok mau eling Nek bahagia. Lah wong Iki jenenge jajal seminggu kas tanggamu ndek gawe. Mulane Pakku ndek gawe nek wong kae malah matur nuwun. ora nek wong kok matur teges nek beras tumpuk-tumpuk ki berarti serawunge Pak Sundoyo ki ya apik. Rae depek ketang sak ulan rong ulan kas kok bingung anu nggone ciptoke dekne beras pira Bu? Lho ngene iki. Tapi ora nek blonya iki sukses. Iya. Kowe nek pengen rene sesuk nek kowe tanggapanmu prai sura nderekke Pak Rehan iki. Nyapa? Graji kayu. Lho nggih ta? Lho teko Amet. Oh anu jenengan rekel. Oh lah mbok niki didamel anu kencete niku Tapi ku gak sikil meja to aku. oh kak ya sikilmu elek kok. Mas Rehan. Mas Rehan, gimana perasaan Mas Rehan mersani campur sari kali? Aja basa nemen-nemen sing alus ora ngerti. Gimana perasaan Lah, Mas Rehan iya. dengan hadirnya campur sari kali Jogo Musik? Seneng? Anu kelas berapa saya? Kelas berapa? Setunggal SMP. Oh, Cita-cita pengen jadi apa cita-cita? Cita-cita kok takok Pak iki. Pak gak mudeng. Ayo. Cita-cita jadi apa? Pak Mas yo biyen yo takone mrene dokter. Saiki yo nyerekel Dik. Hei, biyen dokter, presiden saiki Tak kandhani yo. Cita-cita itu boleh. Pepatah sudah mengatakan raihlah cita-citamu setinggi-tinggi langit. Biyen aku cita-citaku kok dadi dagelan ngene iki. biyen apa? Polisi. Apa enak polisi sak gemek. Gak percaya. Tadi kowe ngomongnya wong iki. Polisi. Aku lek omong karo kowe iki modelmu gak percaya karo mbek aku kok. Lho, wong duwe cita-cita iki kenekne ngilu ndelok awake dhewe. Lho, samene dhuwure kok dadi polisi. Paling polisi bagian gawe wedang kowe. Kowe berarti ora ngerti. Lah nek aku biyen pemain ora trimo cita-cita. Kowe pemain apa? Poli to, Bos. Lho, saurunge nek Proliga ya aku memperkuat Samarator. Jare samator. Lho, ngeyel sing melu aku apa kowe? Lah kowe nek poli rak ngene. Apa? Oke, Mas Rehan cita-cita pengen jadi apa, Mas? Jadi orang pinter apa wong sugih, Mas? Sugih. Loh, iki jenenge jamaahku. Ya. Iki sing dinteni ket mau ya kolesterol. Iki wis pesenan lho, Bro. Mula ra tak tokno iki kita piye ngono. Lah nek jenengan cita-citane napa, Bu? Loh,
Yo pengen cita-citane nyuwun sewu keluarga yang bahagia. Mbak Dewi sampun kagungan putra pinten setunggal napa ping kalih? Setunggal. Programnya 2 atau 3, Mbak. Oh kan gak apa-apa toh, pepatah sudah mengatakan banyak anak banyak jahitan. Loh. Kuwi rak sesar. Lah nek normal kabeh kan ya aman, ngono cuma lebar. Alek Wong nek iso ya 3 lah minimal. Dadi ampun anu Mas Sundoyo bekerja terus supaya minimal paling sithik kudune 3. Bapak Ibu semuanya. Kaya aku iki keluargaku sukses. 3. Yo kon pinter kabeh, dadi pegawai kabeh, Met. Gak ya 2 tok sing disekolahno pinter. Lah sing sitok? Sing siji goblok nih. Lho. Yo ditatene pegawai. Ora iso, kuwi enek tujuane kok. Lah kok tujuane nek anak 3 dadi wong sukses wong tuwa bangga. Lho wong tuwa ki saya tuwa, saya ora duwe daya, saya lalinan, saya pikun. Lah maksudnya Nek kabeh anak duwe 3 kok sukses kabeh. Siji mergawe Jakarta, 2 Surabaya, sing 3 nang luar Jawa. Jawa. Awake dhewe sing nunggoni tuweke sapa? Toleh-toleh. Lah sing siji mula digoblokno kuwi ora dadi apa-apa ta. Sing nunggoni awake dhewe ya sing nomor 3 kuwi. dadi sing lo iki sing siji iki digoblokne Goblok. ora sekolahne. Aja sekolahane. Lah kowe keluarga pira, Met? Aku ya 3 ta saudara. Saudaramu 3. Iya. Sing siji ning ndi? Oh sing nenggone Jakarta, Sing nomor 2. nenggone Arab. Lah sing nomor 3 sapa? Aku gitu. Oh ya bener kowe. Ya. Layak kowe kok goblok banget ya, Met ya. Lah ya. Sih malah kena aku. Ngersake tembang menapa, Pak? Harapan kedepannya gimana? Ah iki, Met. Harapanipun kagem Mas Rehan menika muga-muga dados napa? Pripun, Pak? Mugi-mugi dados jaga sing saleh. Amin. Lah iki lho, Met. Niki nyuwun sewu soleh napa Rehan, Pak? Dijelaske sisan lho, Met. Aduh, iki lho. Mas tegese ngene, Mas. Piye? Soleh iki mate nyuduta. Nah, wis. Nek sing kene guyu. Sing ngono gak. Soleh ki maksudnya ya sregep ngibadah, menjauhi larangan. Iya. Goblok dadak ta we. Iki mendekatkan dengan segala perintahnya. Ki jenenge soleh. Oh iya. Ngono menjadi anak yang soleh dan berbakti sukses. Mula-mula saiki banyak-banyaklah makan mie sukses. Biar kita menjadi sukses. Sarimi. Oh, itu untuk Anda. Untuk itu lagunya nek mboten kalian tuh dangdut nggih. Dangdut halus. Sias napa mboten? Lagune napa, Pak? Manut jenengan? Oh, campur sarian mawon. Oke. Lagune napa mungkin permintaan Ibu Bu Dwi ngersake lagu napa, Bu? Oh, ora jonggrang sing. Jonggrang tung tang tak. Jonggrang. Para demit. Kowe demit, Met. Kowe demit. Malah enak ta malah ringan. Iki jonggrang. Saestu leres lara jonggrang. Napa Mbak Dwi ngersake napa? Mungkin ada pilihan lagu sendiri. Ini sebagai ungkapan rasa terima kasih dari rekan-rekan Kalijaga, do kene do kono Piyai Bojonegoro diaturi rawuh ndek Lamongan. Lah, Mugi-mugi panjenenganipun Pak Rehan kalian ingkang garwa putra kinasih dipun maringi sehat walafiat. Amin. Rezeki kathah tur barokah. Nggih. Somben, Met, iki nek somben nek Rehan dadi nganten mesti nanggap, Met. Oke, wah, nak ningali Mas Sundoyo menika wis piyantune seneng nanggap. Betul. Nggih, wong nanggap ki padha karo sedekah rasa. Iya. Nyenengne para tangga ki insyaallah wis ora usah mikir rezeki wis dipikir karo Gusti Allah. Heeh. Ngono. Mula napa pamundutanipun Bapak Sundoyo menika monggo diaturke. Sesarengan kalian campur sari Kalijaga wonten diajeng. Lho, ada donjongan apa? Iki sapa sing lanjutno? Loh. Ya bar. Lho, wis. Satekoki. Wis kok, ayo. Wis jarene wis kok. Ditekoki sik. Jarene Sendro wis bar. Wis Sendro wis bar ya. Alhamdulillah. Bacok kowe ngono. Ayo penyanyi tuwek bareng melo. Ayo. Tak. Geraji garesmu. Aku mulai ora. Aku mulai dhewe. Oh, kowe oleh dhewe. Aja gandule aku lek dru iki kok nyapa to kandeli wong. Kowe nek mulai nek ape nunuk tertebuk matko KTM. Wong kono budale nunut kok mulai dhewe iki lho. Iki bagiane sapa sing ngono nyanyi iki? Kathah niki wonten penyanyi ingkang penyanyi bakat terpendam. Lho, pirang meter, Met? Oh,
Maksudnya dipendem pirang meter Ora bakate. terpendam ki mati biyen penyanyi kondang. Heeh. Suwi resign. Oh, resign. Resign ki apa to? Metu lho. Oh, Lahir. aku ndek iki bar resign karo bojoku. Tak tapuk ora padha karo kowe kok ya. Suwi ra nyanyi, Heeh. mergo sibuk anu mengandung nglairno. Nglairke Mengandung anak. 9 tahun, lah wis nglairno. Ngandung ki sangang sasi 10 desa. Bludino. Lah iya. Wonten diajeng no. Nurmanto. Lho, wedoke. Nundra. Nendret. Flow. Wew. Wew. Kira. Wew. Oh, ular nek. Allah. Yo. Iki ngene Mbak, ben aman sementara nganggo ulone slendro ye. Anu gak mau kekeden. Aku Saugel lho, Mas. Ulaku tak tutupi kathok ketel. Kok kuwi nek? Kaya iki dijak duet Mbak Nundra. Iki duet lagune. Wah, nek sampean iki wis rasa angel-angel sing lagu saumur mau ya. Kowe tak kei lagu sing anyar-anyar. Ngono apa? Mandul ya. Hei, mandul aja iki jalukane campur sari. Sing penak lho. Yo. Ayo, Mas. Ayo, Ngadeg, Mas. gubuk asmara ya. Allah. Kono neh iso cae. Lho, kenyek ya jelas ora to. Ndruk, Hei, jan duet sing gampang. Para penonton ya iso paham menikmati, awakmu kene ora bingung, kali Joko ya menikmati. Iya. Ada cinta tak terpisahkan. Tot. Matamu ketoke mlotot. Teng Oh, iya, iya. teng. Bisa, Mas. Iya no. Bisa, Mas. La. Ayo tirol. Ral. Tak kae roll. Kira bisa ya, Nek. So, wis ta. Tak gawe bingung deh. Jadi anak penyanyi bingung. Wow. Kene iki bagian pupuk bawang. Ya apa? Ayo, Mas. Itu kok keker. Oh, tak idoni kowe dhewe. Tresno iki. Mbok ya dunungan. Wis. Lole. Tresno iki tutu mung dolanan. Kabeh mau amarga kahanan. Sing tak calon. Sing mesra tuh. Mung kesabaran. Lah. Mugi Gusti paring kesempatan. Wes lah ya. Dek manut Mas. Ngono, jawaban glecak Ayo. jawaban. Mongko ngene. Oh pinter. Pinter. Gendeng kok pinter. Oh, lah ngene tak kira pinter. Saiki alhamdulillah wis mari. Aku ngerti pisan. Kan terus dalan gitu. Iya. Iki didusi apik iki aku. Terus tak dusi, tak suwukno. Mari. Orang mbok gawakne suwuk ning Nek ngene. ngene-ngene iki kan 175 ne budal. Iya ra? Iya. Tapi yo hebat yo. Hebat. Wae apik-apik. Pilihan-pilihan Maksudnya pilihan piye iki? terakhir. Ya ora. Kowe ngawur Mbak Mei iki yo hebat. Lah nek gelo ya Terus- men gelo sisan. Iki sing sapa iki? Eh? Sing sebelah Mbak Mei iki. Ora kenal aku dadi aja sampe kok bintang tamu kok kenal karo artis ki anu. Mbak Mei terus Jenita iki ya. Jenita ki adik. Iki sing iki Mbak Ki adik. Norma sapa? Adik. Iki Jenita. lho kabeh adek to Mek. Apik-apik kabeh. Ya, Ra. Kali Jogo iki pancen sebagai apa aku tolak ukur, Mat. Hah? Campur sari Jawa Timur. Ora gur tolak ukur, Mas. Sampeyan ngerti ki tolak udan. Gak tolak balak kok. Sebagai genrenya itu luar biasa. Ayo. Aku sok sering nonton ning TikTok seliweranku kali Jogo. Iya, saiki aku ya ndelok TikTokmu ya live terus. Aku gak lagi kaget ku ya. Sing ndelok papat. Anu niki nek mboten adil nek mboten kula tawakne. Saking mriki napa saking mriko? Ngersake lagu napa, Bu? Cinta tak terpisahkan piye, Bu? Wis bar kok. Masa sih? Lah lagi ki mematane. Napa, Bu? Bisik napa? Negara angin. Gak apik negara Aja. api yo mek avatar, Bu. Aja, aku soalnya nyiptane negara hujan. Lah aku nek udan angin malah ora karo-karuan ngono. Liyane negara angin, monggo negara napa? Eh, Ngalengko. Napa, Pak?
Gak mati, Pak, nek rondo digantung, Pak. Rondo gantungan. Lho, pamundutan ki ya kudu Oh iya ya. dihargai. Sing piyaku ya ora emek. Mosok ora ngerti ta kowe? Sing ndak pundi, Mbak Ayu? Kudu. Kuwi kok Biyen mula sliramu wis tak. disita rondo. Lah padha digantung kok ngomet. Aja ora kuwi kok. Nek gak salah sing rondo gantungan. Rondo gantungan panano primbing kuwi. Wiler-iler cerat Ya rondone anu ilir-ilir. Anu man gimana kok ada sapa iki? MC sapa jenenge? Yusuf. Aku serius. Zainal. Ayo kol-kolah, ayo. Iya. Zainal. Ya ini. Nganggo ke arah-arahan. Zainal. Ya ini. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yo arep Mas. Kowe ndongakne kanca. Sing dungane sapa? Adek ilahi wa ayu mati mat. Apa kabeh ilahi iki mati kok? Enek kowe banyak kaya malah jiut mati. Sukran. Kowe aja wae tak biasa kemet. Nal. Tak iki. Wis sunat rong le. Ala ngene nesunal nal. Wah gile nyanyi deh. Wajahnya no keartisan ibu kota. Betul. Janji yang cintamu yang karena Tuapu isi. Rene. Durata to blas. Tanggap. Sire kok menyek kabeh. Rene. Dikandani. Iki kok ya aja kaya ngono kuwi. iki ganteng-ganteng kelekmu kaya got. Mak, Ali ra dodoran aku. ya. Yo. Ngono keduduran lho. Kon apa aku? Nyanyi. Nyanyi. Ha iki Lho, ya sesuk ya wis. Tanggapane saiki. Yo. Yakin Mbak Diara yang belum. Kok rondo gantungane karo sapa sing ape rondo Iki sapa iki? mau wonten pamundutan sih. Iki apa? Nggih pamundutan. Apa iki? Ini wengis wonten 10 balon. Niki umpama tak gantos nang pripun, Pak? Berapa apa? Wengis soalnya dereng jangkepan niki gamelane kula sing nyuwun ingkang pundi to? Nggih, Pak. Apa tak serahkan melih niki, Pak? Ora apa-apa, wis. 10. Oh, tak paringi 10 mawon nggih, Pak. Heeh, nggih. 10 orang ana kayak 9 kok. Mbak Gepit kalian Jenita. Oh iya. Ayo, Roro. paringi yuk. Entang CLBK we, celebek we. Berapa kali Rasamu piye to ngono kuwi? CINTA. Iya. Dan Sherlock jadi ini. Monggo. Luka. Padahal rohku ya luka kuwi tok. Luk. Berapa kali